Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya bungah cawe-cawe ing pakaryan kawilujengan dalem Gusti, martosaken Injil lan kabar kabungahan dumateng sedaya titah dalem. Wonten ing gesang pasrawungan kalian sesami menapa dene kalian alam lingkungan anggenipun kula panjenengan gesang. Bangun pasrawungan ingkang sae menika temtu nuwuhaken kapredulen wonten ing gesang kula panjenengan dumateng sesami, berbagi katresnan, berbagi kasih setunggalan setunggalipun kanthi mujudaken kaluhuraning martabat umat manungsa. Kathah ing jaman menika martabatipun umat manungsa menika terkikis utawi dadi asor merga maneka warni bab sing jalari salah setunggalipun nggih penyakit sesakit. Yen kula limbang-limbang ing jamane awake dhewe saiki akeh banget penyakit sing dumunung ana ing raga lan uripe awake dhewe, mbuh kuwi lara fisik utawa lara ati utawa lara pikir sing kadadosan saking maneka warni bab. Nek lara fisik menika mbuh merga virus, kanker, menapa malih kathah-kathahipun nggih saking kandungan kolesterol, gula, asam urat wonten ing darah. Lara ati menika nggih kula kinten kathah awit saking pasrawungan sing mbok menawi mboten sae utawi keladuk, sadar menapa mboten sok-sok nggih adamel goreng manah. Lara pikir menika nggih kula kinten tasih kathah ing jaman kula panjenengan. Yen pikirane lagi bunek, pikirane lagi semrawut, awake dhewe ya terus uripe dadi ora tumata, ora nyaman marang diri pribadi menapa dene dumateng sesami. Sedaya menika temtu ndadosaken gesang kula panjenengan dados boten bungah, boten gambira. Lan Gusti Yesus mriksani sedaya menika kados panenan tumraping pakaryan dalem Gusti. Panenan menika boten awujud hasil lenandur kados pantun utawi duren utawi woh-wohan, ning panenan pakaryan kawilujengan menika maneka wani bab sing dados PR tumraping pakaryan kawilujengan lan kabungahan dalem. Kathah tiyang ingkang tebih saking kawilujengan, tebih saking kabungahaning Injil. Saengga Gusti Yesus ngajak para murid dalem lan kula panjenengan sami ing jaman menika cawe-cawe wonten ing pesiaran pengharapan lumampah sareng-sareng bangun gesang ingkang peduli lung tinulung setunggalan setunggalipun. Pramila waosan Injil dinten menika sami kalian waosan Injil dinten Minggu kapengker kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem lan lumantar pakaryan-pakaryan dalem Gusti bengkas sakathahing kasisaning gesang umat manungsa supados umat manungsa saged ngraosaken kabungahaning Injil. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula, kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 3 ngantos dumugi 3 8. Nalika samono ana wong bisu keranjingan setan sing disowanake ing ngarsane Gusti Yesus. Sawise setane katundung metu, si bisu bisa omong. Wong-wong padha eram lan alok. Ana ing Israel durung tau kelakon sing kaya mangkono iku. Nanging wong-wong Parisi padha kandha, ratuning setan sing aweh panguwasa nundung setan kaya mangkono. Dene Gusti Yesus miter-miter ana ing kutha-kutha lan padukuhan-padukuhan sarta memulang ana ing sinagoga-sinagoga lan martosake kabar kabungahan bab kratoning Allah karo marasake saking lelara lan memala. Bareng priksa wong sak pirang-pirang, Gusti ngraos welas awit padha lesu sayah kaya wedhus tanpa pangon. Gusti nuli ngandika marang para murid, panenane mono akeh nanging sing derep mung sethithik. Mulane padha nyuwuna marang sing kagungan panenan supaya ngutus wong derep sing luwih akeh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun makarya menika boten menetap. Gusti tansah mider-mider wonten ing kitha-kitha lan padukuhan-padukuhan. Kabeh diparingi pawartos bab kabar kabungahan kratoning Allah. Salah setunggal caranipun kanthi paring kasarasan dumateng tetiang sakit sarta ingkang kablenggu ing panguwasaning setan. Injil kala wau nyariosaken wonten tiang ingkang lara bisu lan keranjingan setan. Wis bisu keranjingan setan utawi anggene bisu menika merga dikuasani setan. Bapak Ibu nate ngadepi sederek utawi tiang sing nembe kerasukan setan utawi kerasukan roh. Kadangkala kan namung mendel kemawon, yen boten kosok wangsulipun bengak-bengok lan sapanunggalane ora sadar bab diri pribadine, merga dikuasani dening roh liya. Menika salah setunggal gegambaran kados pundi martabatipun manungsa menika tercoreng utawi dadi asor merga keranjingan setan, utawi ing sakmangkih nggih merga penyakit. Tiang lajeng boten saged makarya kanthi saklumrahe, mbok menawa anane ya mung ngresula nyenyuwun ing ngarsa dalem Gusti kanthi sumeleh, ora bisa ngapa-ngapa. Mila Gusti ngajak para murid dalem supados cawe-cawe nyenyuwun dumateng ingkang kagungan panenan supados ngutus sing derep luwih akeh. Menika temtu timbalan tumraping kula panjenengan supados sinten kemawon ingkang cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti sansaya dangu sansaya kathah, aja berpuas diri kanthi sing wis ana. Kadangkala wonten ing gesang sesarengan minimal wonten ing gereja kemawon nggih, ing lingkungan wilayah setasi paroki sing nyambut gawe kuwi ya mung kuwi-kuwi wae. Mbuh kuwi ana ing kepanitiaan, ana ing kepengurusan, menika sing nyambut damel ya kuwi-kuwi wae. Liyane mung pasang jeneng utawa ya datnyeng, sok ketok sok ora kados memedi. Gusti Yesus ingkang sampun paring tulodo
kados pundi mujudaken iman kapitadosan ing ngarsaning Allah kanthi makarya sawetahipun mider-mider tanpa ana keselipun lan mriksani bilih kathah tiyang sing lesu sayah merga penyakit, merga dikuasani setan. Lan ing jaman kula panjenengan temtu wujudipun macem-macem. Mbuh merga penyakit, terlilit utang, akeh masalah, urip sing ora tumata utawa namung seneng-seneng ning ora ndi tujuan sing jelas. Menika kadangkala dados blengguning gesang kula panjenengan. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.